Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi wa bi ulumi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Adabu ziyarati takziyati utawi iki nerangake tata kramane ziarah perlu takziah. Idza sami'ti nalikane mireng sapa sira bi mauti ahadin kelawan matine salah suci. Yusannu mongko den sunatake laki kedue sira apa ang takuli yen to ngucap sapa sira innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna sak temene ingsun iku lillahi kadue Allah wa inna lan temen sak temene ingsun ilahi marang Allah iku rajiun apalakal bali kabeh. Wa inna lan sak temene ingsun larabina maling pangeran ingsun iku lamun qalibuna yakti bakal bali kabeh. Allahumma do Allah uktubha mugi nulis tuan ing jenazah ing taka ing dalem ngersa tuan fil musinina ing dalem golongane wong kang padha bagus-bagus kabeh. Wajalan mugi ndadosaken tuan kitab ing buku catetane jenazah fi iliyina ing dalem swarga iliyin. Wa akhrif lan mugi ganti tuan ing jenazah fi ahli dalem ahli jenazah fil ghabirna ing dalem zamane wong kang padha kliwat. Wala tahrimna lan ampun ngaling-alingi tuan ajra ing ganjarane jenazah. Wala taftina lan ampun mitnah tuan ing kita ba'da ing dalem sawise jenazah. Sumadhabi nuli budalan sira ila ahliya maring ahline jenazah li ta'ziyatihina krana ta supaya takziah sira ing ahliya. Biang tu khafifi kelawan yen to ngentengaken sapa sira khuznahuna ing susah jenazah ahliya. Wa tusallihina lan nyelamataken sira ing ahli an musibatina sing musibah ahliya. Ngaring-ngaring utawa nyelametne. Wa tadkuri lan ngelingaken sapa sira lahuna maring ahliha asapa ing ganjaran al jazila kang agung ala sabri ing atase sabar. Watan haihina lan nyegah sapa sering ahliha adil jaza sanging gersula al mudhib kang bisa ngilangaken apa jaza lil ajri maring ganjaran. Wal musabbibalan kang nyebabaken lil wijri maring dosa. Wa taqulan ngucap sapa sira a'adzamallahu ajrakun ada muga-muga ngagungaken sapa Allah Gusti Allah ajrakuna ing ganjarane ahliha yang ganjarane sira kabeh. Wa hasana lan bagusaken sapa Allah azza akuna ing wong kang takziah sira kabeh. Kunai. Wa ghafara lan muga-muga ngapura sapa Allah lima itu kuna maring mait sira kabeh lillahi maring Allah lillahi kudhi Allah ma utahi barang akhoda kang wis ngalap sapa Allah. Wallahu lan iku dhewe Allah ma utahi barang ato kang wis paring sapa Allah. Wa kullu syai'in utawi saben-saben suci iku ing Wa kullu syai'in utawi saben-saben suci ing dalem ngersane Allah iku biajalin lawan ajal musama kang den arani apa ajal. Hagadha iku kaya mungkin-mungkine ajal adunya utawi dunya. Wa dadawi iki Bismillahirrahmanirrahim. Wa dadawi kelakuan lawa dunya. Iku masyhur kuli khayin nggon balene saben-saben kang urip ndak donya ya. Kulo nafsin dha'iqatul maut kulo nafsin utawi saben-saben awawan iku dha'iqatul maut kang encipi pati. Wa fil hadis lan kasebenarane hadis ma min mukminin ora ana. Saking wong mukmin yo aji kang takziah sapa mukmin akho ing sedulure mukmin bi musibati lan musibah akhahu. Ila kaso kejaba nganggoni ing mukmin sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla min hulalil karamati sangking pira-pira penganggo tepa paes keramat yaumil kiamat ing dalem dina kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Adab kunjungan takziah. Apabila engkau mendengar berita tentang kematian seseorang disunahkan bagimu mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sesungguhnya kita adalah milik Allah dan kepadanya kita kembali dan sesungguhnya kepada Tuhan kita akan kembali. Ya Allah, tulislah dia di sisimu termasuk golongan orang yang berbuat baik dan sampaikan buku catatan amalnya di iliyin.
dan gantilah untuk keluarganya di antara orang-orang yang masih hidup. Jangan engkau haramkan kami pahalanya dan jangan timbulkan fitnah pada kami setelah ia tiada. Kemudian pergilah kepada keluarganya guna melakukan takziah untuk meringankan kesedihan mereka dan menghiburnya atas musibah yang menimpa mereka, serta engkau sebutkan kepada mereka tentang banyaknya pahala kesabaran. Engkau larang mereka menyesal dengan menunjukkan akibat penyesalan yang dapat menghilangkan pahala dan menyebabkan dosa. Engkau katakan semoga Allah memberi kalian pahala yang besar dan memberi hiburan yang lebih baik kepada kalian serta mengampuni dosa orang yang meninggalkanmu. Kepunyaan Allah apa yang diambilnya dan miliknya pula apa yang telah diberikannya, sedangkan segala sesuatu di sisinya mempunyai masa tertentu. Demikianlah kehidupan ini dan inilah akhir dari setiap makhluk hidup. Setiap yang bernyawa pasti merasakan kematian. Al-Imran 185. Dalam hati disebutkan tidaklah seorang mukmin melakukan takziah kepada saudara yang tertimpa musibah, melainkan Allah Azza wa Jalla memakaikan padanya bagian kemuliaan di hari kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ang tusyarik lan yen to ngancani sapa sira ahlal mait ing ahli mait fi husnihim ing dalam susai ahli mait. Fala tatadzahiri mongko aja nglahiraken sapa sira bil farahi kelawan bunga wasuri lan tegesi bunga amamahuna ing dalem ngarepe ahli mayit. Piye biang talbasi kelawan jento nganggo sapa sira alfa al malabisa ing pira-pira pakaian alfakhirata kang bagus au tadhaku to guyu sapa sira. Guyu-guyu sapa sira atap tasim utawa masing-masing sapa sira atamajihi utawa guyon sapa sira gero ing liyane sira. Wala tatakallamu lan yen ta ora guneman sapa sira kasiran kelawan akeh au tata hadisi utawa omong-omongan sapa sira an halil mutawafati saking tingkae pira-pira kang padha mati. Malam tabtati ing dalam selagine ora ngawiti sapa sira bidzalika kelan mengkono-mengkono omongan sapa halua ngene. Malam tabtati kelan ing dalam selagine ora ngawiti bidzalika kelan mengkono-mengkono omong-omongan sapa halu ahline mait. Ahli mutawaffa wa qaribatuhu halan pira-pira kerabate al mutawaffa. Fakina idin mongko nalikane iki ora omong-omongan asnang alam sapa Allah alih ngatasé mutawaffa khairon ing bagus. Wadkur lan utura sapa sira mahasina amala ing bagus ta pira-pira ngamal baguse mutawaffa. Wa yakwati sira antat kurien to nutur sapa sira syana juwiji mim masa wiha saking alane mutawaffa. Wa faqat kala muga temen dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam udkuru nutura sira kabeh mahasina matakum ing baguse pira-pira kebagusan mati sira kabeh wa kufulan nyeka sira kabeh amasawihim saking kaalane matakum wa tustahab bulan den sunatake apa takziatu takziah qabla taflin dalam sadure den pendem wa ba'dalan dalam sawise den pendem. Waktu kerulan dan makruhaken apa takziah ba'da salasi ayam ing dalem sasi 3 pira-pira dina li ana karena sak temene takziah sak selong dina iku tuh hati itu ngenyar-ngenyari apa ba'da salasi ayam niku mau tuh hati itu al hujna ing susah ila ida kan kejaba nalikane ana sopal muazziyatu wong kang takziah awil muazziyatu kang utawa kang den takziahi iku ibatan ora ana tato. Liana krono sak temne takziah iku tam tatu dadi dawa takziah ila kudume maring tumekane muazzam. Wa ali kelamati sira. Ya wa ali lamun tepono sira ang tu sae tinten nulungi sapa sira ahlal mait ing ahli mait. Bihasbi istitaati kelawan milang-milang kemampuan sira. Wa ang tahru salane to lobo to kiat sapa sira ala khudure salat ing atase nekani salat ali entasi mutawaffa de maitmu. Jenazah fa ina dzalika mongko saten mengkono-mengkono khudur iku min hukul muslimin saking pira-pira hak wong Islam ba'dim ya iku sebagiane hukukul muslimin ala ba'din ing atas teng kang meneh dukuran padha kulanang wa ina sanan padha kuwaten walahu lan iku duwe nekane salat fadlun tawi kautaman adim kang agung wa fil hadis lan kasab lan hadis mantawi syawiku syaitan nekane sawan al janazah lan jenazah hatta yusolli salat sepaman alaihi atas jenazah falahu mangko ikut iman surat utawi sakirat
Waman uta ganjaran waman tawi sapa iku syahidahan kane sapa ing jenazah hatta tudfana sing den pendem apa jenazah falahu mongko iku duwe man kiratan utawa rong kirat kilatin atakun ya kilatin ucapaken wama utawi apa iku al kiratane rong kirat kala dawuh nabi misal jabal yaiku umpamane gunung loro ala idemene kang agung karone wa amatasyul janazah utawi ngiringaken jenazah iku fayuh tasum mongkotin tertentu aketin khusus kebi kelawan ngiring oso pari jalu pira-pira lanang wa yukulan den makruhaken au yukhram utawa den haramaken ala nisa'i utawa ngiring mayit ala nisa ing atase pira-pira wadon ida hasil nalikane hasil bi kelawan tasya apa masadatun kerusakan. Hendaklah engkau ikut berduka cita dengan keluarga si mayat dalam merasakan kesedihan mereka. Maka janganlah engkau menampakkan kegembiraan di hadapan mereka dengan memakai pakaian yang mewah atau tertawa atau tersenyum atau bahkan bergurau dengan orang lain. Janganlah banyak bicara atau berbicara tentang keadaan yang meninggal dunia selama belum dimulai oleh keluarga dan kerabatnya. Saat itu pujilah semua kebaikannya dan sebutkan amal-amal yang baik. Janganlah engkau sebutkan keburukannya. Nabi Muhammad SAW telah bersabda, sebutkan kebaikan-kebaikan orang yang mati di antara kamu dan jangan menyebutkan keburukan-keburukan mereka. Dianjurkan bagimu untuk melakukan takziah sebelum dan sesudah penguburannya, serta makruh hukumnya sesudah 3 hari karena memperbaharui kesedihan. Kecuali apabila engkau pelaku takziah atau orang yang menerima takziah tidak ada di rumah sehingga masa takziah berlangsung hingga ia datang. Hendaklah engkau membantu keluarga si mayat sesuai dengan kemampuanmu. Berusahalah sebisanya untuk mengikuti salat jenazah karena hal itu termasuk kewajiban sebagian orang muslim atas muslim lainnya, baik laki maupun perempuan, dan hal itu mempunyai keutamaan yang besar. Dalam hadis, barang siapa menghadiri jenazah hingga ia dapat mensolatinya maka ia telah mendapat pahala 1 qirat. Barang siapa menghadirinya hingga ia dikubur maka ia pun telah mendapat 2 qirat. Ada yang mengatakan, apakah 2 qirat itu? Nabi Muhammad SAW menjawab, seperti 2 gunung besar. Adapun mengantarkan jenazah maka ini dilakukan khusus oleh orang-orang laki-laki dan berhukum makruh atau haram di atas para wanita bila hal itu menimbulkan kerusakan atau fitnah.